dilem pisan ya. Di Alteco. Iya kan. Wis mari wis Gur. Apa iki? Kadang banyak kan ngetokne kabel. Ibone iki anak koncone aku dhewe jane iso. Rangga kan ngewangi ya. Oh, Rangga kan. Bae mau digelangan karet to, mbok tuku gelang emas, kok gelang jam. cah cilik ya ngono. Ndek iki lho sakmu. Aku mau kita. Jajan jaman biyen yo. Iya ana dhewe. Suwe pat. Oh, iki rokok nang kancane. Ana yo. Suwe sih lo. Arep paling mah ya ning kene. Cuma kacang anu le. Apa jenenge koro? Entak. Iki. Kotoran. Koro. Mau kok gak kegas? Kowe iki kegas kok. Mas. Enggak. Muat. Enggak. Enggak. Wis mang wis tepak ora? Ngetek. Enggak karena dari makanya kami tak. Nang yo. Apa nih? Wangi. Bisa ya kalau ngawan enggak apa. Boleh. Dia toh Kang. Itu ya dia aja kuwi reket. Bukan kan? Bukan. Nyapa. Nyapa wah iki. Dulu tasnya apa? Urut. Ikan ya kayak ya. Ijir ya, sabuk. Wae kembang. Itu melak karep ndan, Dok. Nyawa. Blekene terong. Lomba-lomba kan mau kan? Sing enek sak ucek ki ora. Ini terong karo benda jemene. Wong gelis ngucek karo yang blender iki. Males. Ini kelihatan hijau. Atas ya? Apa? Asin. Ini orang asin dulu. Merokok rasa motor di rumah. Malan. Ini biasa. Nanti. Woi, Nah, sore ngetokne nang iso nyawan tawan. Bisa ra Pak? apa? Koirung. Orang rokok enggak minum. Ya apa ya lah? Aja meneh kok rokok diam wis sama tuirung iso. Mosok. Kok. Tapi gak ngenyang ya. Enggak melelet aja. Heeh. Nek terokne kemelelet ya kemelelet mung kirek. Baca, kleru kok ora lek ngemplok.
Thì Orang kerja tak duit dong. Kalau mah api ya tamu ya tadi. Tapi kalau ketenda umum, Apa dah? kalau mau tamu dah. masa mati. Ora telo mau tamu api ketenda umum. Masa pakai ya? Oke. Oh, mau nggak era bener liwan mau taruh lah. Berasa buat semprot pakai ya. Empat. Semprot terdimes di dalam ya. Ibu pengarah udan. Kalau ngaku jagung. Tok ya. Enggak ada jadi stok. Bukan kebo. Potong ora aku jaman. Kalau kapan olah setelah kebo tak balik omahe kebo lah ya kira. Enggak pira-pira lek gabahnya ayam ya. Ayam pangan. Randang kok. Nah, kok tak mungkin itu depan. Itu enggak jagung wis. Enggak jagung ini kayak. Kan enggak kayak tuh. Randang kok namanya tadi wes kari. Jagung nek nandur kacat kuwi lho. Ini Omahe pulang omahmu nandur kacat. mungkin kaya tak. Omahe? Apa jagung? Macam ditumpuk lah kan anak-anaknya ya. Suket Mulut trukul. kan nang pinggir kayak ya teh. Iki wedi sing wacahe kulon kringin gitu. Nek Kang Sumardi asli wedi. Tapi ya kae. Tarik wit. Karo mai bibit sing Mai dibet wis dirah. Lah sing kulon ya nek bibit kudu Ora wis dirah ya. wong utol ya. Wes urung lho gitu. Dereng niku. Sing kulon sing etan wet. Sing kulon kok makan beli kok. Ya ada Kang Sito kae ngombe. Lha iki nek cita didelek. Gitu. Juga pas Edi. Nek iki tidak Tidak. sapa ta ngene. Bayi cita. Sing goleki wedine Edi lebih Oh, oke. tidak. Wis Nanti ya. Terku, apik ya kae. Oh, dikecil. 800. Kira 800. paling sing A Nah, sing A. iya A tok. Oke. Wes Ana tas pindho panen lho. sasi ngobate. Kembang abang lho lan kok bernahne sok lek arep bodono untuk diokek. Angel mbak. Apa angel? Tapi lek kadung urip angel dipateni. Pot iya awet iya. Ayo. Iki pentok ana tandurane tanaman lho. Terus dirabuk, dibina Masa di pot ya. Ora dibina ditata. dulu saka dincep nih ya wayah perang melan rabuk kudu dirabuk gitu. Ya ditelek dileteng. Kampelane nandur lengkeng dak ora apa. Urung. Kurang di langkai. Aku udah sak pacar rong wah ya. Kowe ya. Lan tak terus kuwi. Tak cangkokan lho ora suwe. Kuwi pindah ke pemerintah itu. Kuwi. Mbok wakah omong. Nandur. Nanti. Wis. Hah? Wis. Memang. Yang lewat duit.
Dit. Bah. Botolnya pentek komen tinggi. Apa? Tong. Eh? Botolnya pitong. Kanca. Botol. Botol kue tekan tinggi. Hah? Apa sih? Botol. Bukan siapa? Botol. Kan di. Tekan tinggi. Oh, iki pasti kancane akeh yo. Benar udah jadi. Hmm? Udah jadi. Padha to kon brek pangan dhewe to. Yo. Itu. Yang awan. Dia mlebu. Awan Mas tak. Bawa ndel-ndel. Apa ya? Pergi. Wah, Lei. anak lanang mam. Oh, anak lanang. Iki mah kita tangi turu lho iki mau. Ora. Jamur. Wah, enak. Oleh nah ya. Ah, Nah, Ndi? itu itu. Jajal aja. Goreng apa goreng? Ya toh. Kena terus. Yang meletak. Harap mau dijoi. Hah? Makan dulu teman-teman. Kemar anu. Ampas kembang bilangi. Monggo. Bilang ya yang. Jamur boloi, jamur kaya ibaratnya jamur sawit. Iki bolo. Inu. Padha oleh ae iku ya luru ngono. Nggih. Ini ngomong ana. Sudah sudah. Udah betul. Masake. Nggih. Masak aku ya. Sampean nganu. Ayo Pak, masak. Enak enak. Apa mau nih ora buluk. Ya ora buluk. Tapi mek temene. Yang tak dijajal sik no. Oh, juga piye enake wi. Hmm? Iki enak ya apa nyek pangan yo. Oh malah keter-keter. Sembret dong. Yuk iki kemarin ngene. Yuk iku piye? Ini ya. Tunggu kaya aku biyen. Iya. Enggak. Lawat wedi udah bintangnya udah wedi to, Bu. Bisa apa mangan? Mangan. Ku tak tahu 3 sendok. Ayo hintar, dong hintar no bintangnya. Ki lho roti le. Dut. Jaga. Oke, isin, Bu. Biar. Ki lho sing enek. Anu ne iki. Iya, ini lah. Gantiane iki masak sik to. Dut. Hah? Iku. Bentan nih, Di. Cek nang Malaya apa rene? Bukan mau tahu ya. Kita mapat anak. Bentan apa? Apa nama tengah? Piye? Weh. Jangan Gimana? Apa dicek kayak gitu ya? jangan. Terus mak kolani tapi. Mas kembang. Mas kembang. Oh. Oh, cinguri itu. Ada. Atur kolani to. Lah aku sih. Aku mau keloni nu malan. Eleh mak yang bareng bulan mau. Alah. Kembang lagi. Kembang. Yo ya ta. Iya. Jadi, arnya ndi? Eh? Rasa di ngendi. Akhirnya lakukan kira begitu bilang yo. Misalnya dengan anu begitu kan. Bayi bayi pasir apa? Mana? Andi. Dorong kene penak-penak alian rumah. Enggak boleh kasir. Iya. Nyampo? Burita enggak oke, Fit. Boten. Di. Lupa kan. Ayo, nanti kita.
nang kono penak-penak dorong nang kene nak rene. Ngadeg. Dikune wis balik di. Ini bawa, Bu. Endi? Dikune wong endi gak kerja saja diku. Senes. Diko kadang tiang putih. Kayak wong iki. Dikune sapa? Nggak delok apa? Iki apa kok sak iki kok akeh men iki? Kok sak iki apa? Iki dah. Nah, Mereka. awakmu ngerokok to? Saiki ora ngerokok. Ya, matane kamera. Enggak boleh ya. Ya. Nek nalang ya, aku mira karo ngono. Enggak. Tetep mati. Nanti, nanti. Enak apa? Wonge wis mulih to. Wonge wangi tandur. Sapa sing tandur? Aku ngentoli tingkeng nene. Sapa? Sapa? Apa? Masa? Hei, Ini cah turut kali ketemu. kapan? Yen, Masa? yen. Sampai nesu. Pani kono. Kek celuk kok ya? Heeh. Heeh. Eh? Wong wis duwe WC ya nang omah ae no. Ngendi? Nang omah nek WC. Mahmu dene duwe WC to? Apa? Ambune telek pitik. Ya. Ya nak, pisan to ya. Mak ber anak tutune anak dendu tak nek. Masak ngene-ngene. Aduh Allah. Wes. Heeh, ya dibakar. Ya dibakar. Ingu wedhus ora diretne ya, kon golek pangan dhewe. Ya. Arep nyandi kok ngintek iki. Kucinge meteng. Kucing. Heeh.
Nang ke masak nang kono. Heh? Nang ati. Eneng sapa? Ketemu tangane ini. Alah guyon. Tangane ini. Guyon. Mbak ning ngene lah. Gimana? Deku apa kan? Wah, teku semua kok nang enak. Karo sapa? Ketuan rambut kok kaya apa? Cetukan sapa? Mure, kita. Kita. Ya kai. Ayu. Masa. Nak nang jalan rambut. Mungkin kaya gah. Ada. Mau masak apa? Mau. Apa enak lah. Enak. Sapa sing masak? Boleh tuku. Yanti kayak jenenge. Yanti. Yanti. Udu sus. Yanti. Ngarep dong. Lek untu mrongos ora mesti ngarep masuk mburi. Endi? Duta. Sakit kok aku. Sakit. Iya. Sadus. Diet. Jangan diet. Meong. Meong. Nyapa? Ora anak wong nang Nyilih apa? nang salah. Wonge rene omonge. Apa? Walah nyilih sapu to. Dene sabun kumak kuwi ya. Engko kon ngulehne omonge sapune mek gur kuwi. Ditak kuwi oleh nang kok. Oleh nang. Engko kon ngulehne. Ayu. Halo. Halo. Sopo duta? Dien. Ora coba dendeni yo, Dut. Endah iki lungan ya. Sapa? Endah. Enggak, wonge kerja nyalon. Wis wira cethuk ye. Tak omongane takone rene ya. Ada lanangan. Ora. Dut duta. Dut. Dek Saimah guyokne to. Nek kok Indra iki lho nyandi tame kerja nyalon. Oh, anggitku lek katut lanangan ning ngene iki to. Saimah lho, Bek Saimah lho. Wonge manjing kerja nyalon. Wah, Ngepoting, ngrias. anak kula nu ya. Bener dong. Sopo? Wong tulisan lah. Oh, Tulisan toko. Bener dong ngene. Mangan tuh. Wah, neta. Sampai apa dah? sopo? Ang beras dia. Masih. Wis nyelipne, Rong. Apa? Ngarannya aku. Sopo? Ngarannya aku. Ini lah. Heh? Ngarannya ini lah. Masa? Enggak ada aku. Kayaknya ini lah. Sopo sing ngarani? Abit Ketemu burung. Ketemu. Wis, Hah? wis. Ngendi? Nglungan. Marai garam.
Ora. Nyanti abit. Iso. Omae ngarani nyolong lading Saimah. Hey, I love you. I love you. I love you. Wah ini. Ya gini. Wah ini. Apa? Aku ora gelem iya. Iya. Enggak iso. Ngantuk ye? Ngantuk. Aku ora tau turut pawon aku. Pawon mae sapa? Iya. Muh. Apa? Nadin putih. Nadin putih dia Hmm. Rene ya? Rene. Hati ya. Nanya utah. Dia sing gedean. Ngene lho gedean dawa. Apa? Ngene. Dengan Apa? bintang. Heh? Ngene kae to. Lek. Biar nggak Apa? Nalang kangen anak Asa. wong.